Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Jadi hari ini pagi-pagi ini aku wis wadus langsung berangkat soalnya ben gak ngomong. Jadi ini isu-isu ini aku wis rene, jadi ini langsung. Halo, neng Diki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sinten nggih? Lulu kula. Iki jek isuk lho. Ya isu gak apa-apa malah menak isu-isu malah kangen nah. Lah isu malah menak mumpung gak neng wong kan dadine ngapeli sik di mana kawanan kok panas. Wis rindu nah. Rindu ora range. Iki mang tak tekoni dari mana sih? Saya dari rumah tadi bar amandil langsung berangkat nggak menyampaikan amanah nggak. Jadinya ya langsung aja. Lah wong ngene apa yo ngenteni kangen rindu napa ora ya wis langsung. Manyut langsung budal ya. Kok ngono iki gak gawe atik piye-piye ya langsung. Mengko wis adus, Bro. Aku urung piye? Ora kok kira-kira lak kingko ning kok waduh gak iso sinale melek. Engko ning omah kono ae wis. Nang omah ndi? Nggon aku ae karo Lah ngono. kurang ngerti ya lek kemarani piye. Kowe ngerti pasar Lagan itu? Ya pingetan kira-kira eneng 500 meter, pingko eneng gudang kanan jalan bengkel, pingko eneng bengkel kiri jalan. Anu bakal manuk kuwi. Nah, apa kan bakal manuk pas pingko wetanku, warung kuwi lho. Ngene aku. Oke. Ngono ning kono engko ngevlog ning kono ae terus. Nyapo. Wis ning ngarepan kono karo bebeh ngene wis. Ngono lho bosku. Yes. So apa yo mae lha ning ibumu barang? Keluar ya. Ning kandang. Ibumu? Neng kandang ya wis. Kandang ayam. Loh, duwe ayam. Iki lho ngene Pak Polisi lho. Oh, Pak Polisi iki. Oh, nganu berarti di ternak. ABK. Oh, apa? Nganu to, akeh. 10.000 Bah, ya berarti wong mbok kadang. atas bawah. Oh, atas bawah. Aku yo ora ngroh. Kowe gak pengen delok rono to? Hah? Gak pengen delok rono. Oh, enggak. Lah nyapa? Nek sik cilik ki anu kaya orang dari luar belum boleh. Oh, ngono. Kok nek wis Iya. besar tanpa open wis dipindah. Oh, iya. Des ibu Gampang apa ngono kae? apa ya? Alah gampang sawanen. Yo ya sawanan larung anu. Ya begitu tuh jam berapa warungmu? Alah urung-urung tak tutup wong ngantuk. Lah ngeriwis terus ya. Ngajak turu kok. Kok iso ngejak turu lho. Lho, Piye lah to? piye to? Lah hawane cocok e. Lah ya kok iso Ya ora ngejak ketang turu. karo anake ya to wong karo Yo. duwe anak. Ngono lho. Karo dirimu yo adoh. Yo. Piye? Infonya Info nanti anu ae, engko gak saning anu ning kono ae wis engko. ora, Apa nih? mungkin tadi malam dapat info. Nggih. Tomblok kemecer budal ngulon ngono. Kok iso wi? Terus klarifikasine. Klarifikasine aku di benki benakne tak benakne saweria. Ternyata HP ku iki kepenuh gak iso. Ngono ya. Dadine lemot. Lha Ya, iki tapi kok kuat pura mblokno. Embuh cengki, engko jajal anu kok dibenakne neh ngono. anu judule tomblok apa kae? Ngopo kuwi lho? Jan kucingnya lho. Wong kucing kuwi yo ngono kae wong kucing kok. Ora, maksudku ki arep masang Ya wi yo Kene arep arep bledos. Ngono lho. Kita kira sing bledos wong. Gak, iki ngono to. Iki dalan rono. Iki yo. Blok ora iku. Kan nyurpe apa? Lah kandange iki ning ndi to? Nyurpe wedhus. Kono kae. Aduh ngono lho. Oke to. Tak kae, Pak. Oke to. Oh, alah kae lho, Bos. Ning kono ki lho. Ya wis jare arep juga anakmu. Nanti lah belum aku sik ngupload video. Oh, sing ngupload video. Setengah 11. Oh, setengah 11. Setengah 11 oke, Bos. Dia pengen lo ngeriwes raneng tae. Iya. Cara wong turu ya penak.
Ya ora menak. Ya penak wong deres kan gak krungu kemrusak to. Merusak piye wong lidah kaya ngono kok. Ora iki nek Ana lidah tok. Sumpah ora. Lap ngono maksudku. Kok ya. Aku dipinggir gak metu bae ya. Lah piye ngriwe sarane tak. Tapi lak debene wis terang pira ya? 4 dino ya meh. gak enak. Nang tepang. 3 dino kan. 3 dino mbah 4 dino kae ngono lho lur. Iki wis Bosku. Iya wi. Isu wis tekan kene lho, ya ampun. Ya tekan rene iki kan yo Anu rindu yang tak terbendung. kok rindu bos. Kok iso ngono lho. Iya wi. Ono wi nek ngatasi piye, Bro? Ngatasi yo piye yo sementing jere wong iki lak wong Anu ya, pacaran ngene ya. cara wis petuk wis ya. Ya jere lak wong pacaran ngene kangen ngono kan petuk ya jane wis ya jane. Lah ngene iki kan petuk ya wis ngono. Wis ayem. Sayam dah ya kok semenjak turu. Aneh. Sumu iki. Sumuk iki aku jaketan iki piye. Kok panas. Oh pokoke yo sak longgare nglak. Sing penting di rumah ngono lho. Ya kok lak pemane aku Gak bolongo nek mbu anu Lah. tak grubebeke menawa nek awan bewe. gak biasanya aku lawan turu kadang ning warung etan kok kan iso WA to. Ya ora wong jenenge digrebek kok. Lak pemane gak anu kok aku tak Orang etan Indonesia apa? gede lah aku tak live sing kok ngarek Gede iki siji. ngetan kayak ngetan terus. Karo ngene kan kumis. Nah kayak tani kayak itu lah tani kayak. Pas begon kono gak apa lah anu gua aku tak live. Malah kayak lagi tanya anu aku langsung rene gak apa lah. Kenapa tuh? Oke. Nah lho, mau arek piye. Udah jam berapa anakmu mulai? Anakmu mulai jam berapa? 10:30. 10:30. Iki langgek lebih 2 kok. Malah nyantai engko gak sak susunya apa. Awane jam Penak sing kesusu timbang kesikut tok. siji apa jam berapa ora masalah, penting gak udan nyapa nyantai ae. Kok di kesusukane nyapa malah ra enak. Apa ora penak disusokne? Lha wis suwi men tak uploadmu, kowe gawe wifi ya? Heeh. Disusokne penak, disusokne. Disusukane enak ya. Kowe apa gawe anu insat ta? Gak no, Lagi apa? Taptut langsung. langsung. Capcut iki kan ini kene ku gak iso dingene lho. Dan apa? Iki rak nek diposting nek capcut. Oh. Jane yo volume digedhekno sik. Ganti 1 juta lho, Bro. Iya, ora yo larang. Anune sing tipis LCD-ne. Wah, sidine. Megah 1 juta. Ya dam golek neh ngono ae wis lah anu nyapo kok. Ngono Sing ya. rego kan sing rego 2000 kan ning pomone timbane mbok dadan 1 juta lho nang tukane 2000 saiki HP oleh 1.500 Terus wis sing oleh. tambah apa? Gue tambah yang golek aku tambah. Aku harus kerja apa lagi? Ya marung kuwi wis dadi tlateni wis lah yo. Ngono ya. Wis gak usah kakean lewo ngono lho wis. Kok yo. Nek menawa nek butuh Lha kene kok mau ngono ra bukene kopi to, Pak? Oh ngono ya. Gak saki guyon tok iki kok. Oh anu, dhek ngode bolong. Ora ngono lho kok jane ra mau. Kok malah kon mlongo kur kujah ya. Kok wong Kudet. wis gak sah aku ndang balik. Dadi upload dadi uncal kok. Ini namanya apa? Juwet kok wis tukul ya juwet. Anu anggur Jawa. Anggur Jawa ya, Bos. Anggur Jawa. Anggur Jawa. Kamu doyan? Gak doyan. Doyanmu apa sih, Blok? Anggur wong. Tapi anggur wong gak iso ireng, Blok. Lho wis sing ireng lek ya neng to. Tidak Anggur bisa. Jawa. Nang kuwi cik nom. Kok wong kok Ngono ya? ndi.
Nah, wes ngono lur ya iki jadi vlog hari ini kayak isuk-isukan wis rene. Wis pokoke Diomongi mangkel. teko kene bae ya meneng randang dikoder gene kopi puran yo ora malah dewe ae. Yo wes tak tinggal mulai ae wis pokoke wis menyampaikan iki kae. Wis dadi ngono lho jadi vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.